Spesial request dari Mas Agung. AS Musik Production. El Nino Audio Dinasti Video Shooting. Wanata ayu utama ngambar arming kusuma mula lang pronto akawe sem-seme nolong. Tanku jiwa katon memanise sekar mekar lan melati rinonce katon kinelo tak gantiane jagat katresna. AS Musik. Terima kasih Mas Abah. Sekar mekar lan melati rinonce katon kinelo tak gantiane jagat katresna. Jagat Tresna.
wong ayu. Patang rap nih. Musik Production El Nino Audio. Tiada yang lebih rindu selain hatiku, andai engkau tahu. Rembulan kang sudah nyekseni tresnanku, ana liya mung sira wong bagus, dan ana liya mung sira wong lagu ini 5 rap marai sumo. Moga Mas Gotir. Sudah, terima kasih Mas Bambang.